Al-Fatihah. Shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini langsung nih gue Al-Hadisul Awal halaman 6. Hadis pertama niku halaman 6. Pokoknya Al-Hadisul Awal ya mungkin waduh tak ya. Terus niki ngeten nggih mangke napa kula badhe ngaji niki. Pak niku acara napa boten terus bodhar napa mungkin magrib. Kula badhe magrib ngaji malih. Pokoke niki hadis 42 kala ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam no. Pokoke kula niku dalam ati pangeran kedah nate ngaji kilatan nang mriki niki kula turuti pisan. Nang sampeyan yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus niki enten kula terangaken kula milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gadah adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan 7. Misalnya tawaf ke mubeng ping 7, sa'i ke ping 7, langit istilah pangeran sapan apa? Samawat, Fatihah istilah sab'am minal masani 7 aja. Terus kalau niki wong kilatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesidikan. Ini tengah-tengah itu. Semoga kalau waca hadis 1 kalau terangno mungkin sing badhe magrib sami kilatan. Tapi insyaallah tak jamin itu. Ya tak jamin pinten? Itu terus baris nganggep sampean alim sana. Sopoe ngono. Saya yakin ana Isra sana buktine kowe napa? Saya yakin ahli napa? Swarga. Manjan ana intadzoni napa? Sampeyan nek yakin ahli neraka nggih monggo ngareng lebokno. Ada yakin ahli napa? Mun kula waca Bismillahirrahmanirrahim Al-Haditsul Awwal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin, manane Amir pemimpin, pemimpinnya tiang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal utawa saya amal, utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah. Mun kula manani ngangge mazhab Syafi'i, utawi saya amal iku biniati kudu kelanian. Nah, cara mazhab Hanafi niku utawi sempurnane ngamal iku biniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara mazhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Jika Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat napa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, aku lho keyakinan kula niku bener Imam Syafi'i. Mergi kowe ngekeki wong ayu dhuwe, iku imma order ben gelem mbek kowe. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate niku. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya. Niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa innama likulli imri'in angin mestine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku status jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan.
Niki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuku. Apa pindah iman manane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah maknane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Iku jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nate ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin hijrah ke Madinah." Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe Kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam iku wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh napa? Islam. Terus dawuh Kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawahu anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Maknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Maknanya teman-teman disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju ke makanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong. Mongko te statuse wong ya dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa man disapane wong kanat ana apa hijratuhu pindah iman di dunia demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya. Mekenani cara kiye kuwi. Awi mraatin to niat entuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kihu niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijratu. Mongko te status hijrah man, iku ilama maring perkara. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring ma. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring ma. Terus niki kula terangno ya. Pokoke niki final tenan ya. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor ngidul, termasuk teng tas kula niku ana terus kan, tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Teng mriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa. Dadari nek sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadzun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu ngono tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus anggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya, ya penting donya mergo swarga iku digawe kaya ngono mewahe, iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madzhab Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah apik, jalukane bojo. Di mobil apik, jalukane bojo, di tabungan akeh jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku apik, kombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, nek ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut itu demi
bojo jare Nabi, yo ana sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nang saleh kan bojo, mos nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontokno Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jenggote, Pak. Ajare yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudzon haram, no? Suudzon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku di poso niku. Ini kan tes Syawal, ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insyaallah mungkin sebelum jam 8 insyaallah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue wis salim no. Ini kalau terang malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3 saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujud dan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wis dadah terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ora pati alim. Nak swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah jek kapok. Tapi ya akeh mubalek ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok jogeman muridku ngono ora tak syafaati. Ya kan ya jogeman. Tobat ya kan ya. Kadang-kadang kita ini pecundang. Kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok sing guri malah. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita, kula sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim ben ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk swarga dadah, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kalau swarga ya gelem ae, tapi ya ora gelem ngono. Pokoke itu sampai terus paham ya? Mesti paham tenan to. Nah sing yo ora paham pantes kowe jenggoten terus kusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Mamun kodho kula niku Gus wis anak prawan cucu kok tuwa. Kowe kok ora tuwa dereng itu. Mande cerita itu mbon nggih. Kula kan niki dinten napa niki? Ahad ya. Kula niku malam Jumat niku teng Bojonegoro ngaji di 2 tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal bi halal iso ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalukno sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus karena hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Niku napa sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Yaitu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering toh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya
Dia mati mergo jalukane bojo, dia mobil apik jalukane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu rapi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ben payu rapi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi apik. Semua, makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya yang tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami iku. Iku kan terus kowe di omah apik alasan apa gen gawekno bojo. Ganti mobil. Lho ora wae-wae demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gawe kowe lho. Mulane di bocah elek kabeh barokah. Kenapa mah elek? Celek kena mampe. Kenapa gen ratu ku mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha ae. Berarti kayak mau mapan mergo manggel bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim. Aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng ning swarga dadah wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya ya kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa, kadang-kadang ya inna ansa'na guna apa? Insya faja'alna guna afkara. Oke, paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promos jarene 70. Asli kena. Kula ora tau di pikiran keres kok Mustofa. Paham ya? Terus kula suwun iki mumpung teng donya, ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Imam Mustofa Allah ruhin lah. Pokoknya sujud itu barang ora usah pilih-pilih nopo. Lan kula salat itu jarang purun imami, ben wong ora terlalu sombong. Aja kaya kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Pancen Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah. Iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung, cek mampu wong elek, cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula niku iling-ilingan salat ora usah seleksi, pokoke mampu. Kaya ana kiai fanatik, imame sapa? Iku hafal Quran tapi ora ora fikih. Sitok fikih tapi macane makhraj ora bener. Ah ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rugen yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro, itu ya perjuangan. Ngawur lho. Iku ya heroik napa? Ngawur. Makmum Mustofa ge bolak-balik. Sing pun kula ya ra yakin salate sah. Makmum mana? Yang kula nak salat mek pangeran, sawangane makmum Mustofa. Amal agak ro imam kula hakikate sapa? Cuma cara dohir ya ning ngarep Mustofa dene ruku ya melok. Tapi hakikate kula makmum kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo dawuh Nabi innama ju'ilal imam liyutamma bi fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Dawuh Nabi imam didadekno ben mbok nut. Mulane imam rukuk kowe ya rukuk, nek imam sujud kowe. Dadi aku rukuk asline ora anut Mustofa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek Mustofa rukuk kowe ya rukuk. Dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustofa. Dekne wis sing Gus Pak makmum. Asline ora ana hubungane aku Mustofa. Makomku ora ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham orang. Lah iya kita dipandu Nabi, cowok nek makmum anut imam. Saiki makmum anut imam mergo perintah imam apa perintah Kanjeng Nabi? Perintah Kanjeng Nabi. Cuma sing ngarepe Mustofa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustofa.
Saya kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawanya apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di kula suwun nggih monggo teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi swarga wedi kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai engkau ya Allah, saya berjuang demi engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak-enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Lah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah. Berarti kita hidup demi Allah. Lah itu lebih keren berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cintai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga kaya ngono mewah itu ukuran yang diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng mbek sufi-sufi bodho kadang ora mboten seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodho, mulai dhisik wong bodho ya akeh. Wong saiki karyan Rosno, ya. Jadi kira ora usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhan, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cung, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita. Orang terbaik kita fil ilm. Mbok sing sopan nak ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunya, nggon fitnah, nggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat ya. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Terus Sayyidina Umar matur dengan Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap ae Mustofa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa ubah hafal Quran, Mus. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustofa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra hafal kabeh kok langsung juz 30. Kok kulhu kan juz 30. Mun. Akhirnya Ubay ngomong gini. Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar anda ke surga, mengantar anda ke ridho Allah? Nangis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk supaya kita sedekah. Nah, iso sedekah kendala di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya ki nyedekah bojo ra iso, pangeran kepengen tetep kete ngamal, dibikinlah bojo judes. Ben kowe sabar, engko mlebu ngamal ora untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kowe ngamalem apa? Jadi pangeran wis nemen pintere, ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah, lala dinyai wong. Oh kere kriting, kere ndek, alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang kritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk ganjaran opo? Wong di antara ganjaran sabar, ora ono sing
Kira wa tawasau bil haqqi wa tawasau. Aku kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lo malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan bus warga nganggo alasan apa itu? Kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah, gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Sajane luwih gampang sabar. Gak mau wong yo ra enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwon dia mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia, piye tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga iku wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok salat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar. Kelakuan kok elek ngono. Mulane surga itu dingendikane Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru dakwahum tetap anil hamdu lillahi rabbil alamin. Akhir maknane klimak, nggih maknane akhir apa? Klimak. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahirabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Sama ya alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu. Final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhane Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars. Ning donya paling pepaes terop go ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan. Jadi kaligrafi ini yang aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do pintu kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene mek ngantuk ango. Jiro iku ning dia kadang subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dipilo-pilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh repot. Ngaku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir kono tak wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqitatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman. Kalimat sing disenengi Allah. Mbah disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh to. Kalimat sing disenengi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kok ya padha dene kalimat yang disenengi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Wis padha dene kabeh. Jare bapak, ijo geman nak ngiai nek tahlil suwi-suwi. Darane kok golek tambahan sangu. Jare bapak, nak ngandel kula. Wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek entuk order ben sing order puas terus. Memuaskan apa? Sing order jare bapak lho, sampean ora kudu anut bapak kula. Cuma kula cocok e bantal. Kula masih wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Aruken mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh muni lele wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Kebut ya. Mau yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lan kula suwun, iku pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, kan kula sebut dua, ketiga walau la annalta kita tibal kalam kama nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang
bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Manane aku ning donya aku seneng. Piye-piye aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikiran Siti Nomor aku ning donya aku luwih semangat timbang ning swarga. Piye-piye ning donya aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirane orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin ento. Waktu gale ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur. Gue wong ku mikir. Mana kula nak ngaji ku semangat. Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya ronto lah, misalnya pinter-pinter ya ronto. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah lara hati. Kulo niku nggih menusa Kang, nek disalami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye iku hak saya. Mendapat itu aja pati seneng, wis biasa. Seneng mudah rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye aladul ulya khairum ladis. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ana sing ngaturi, sing ngurmat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat. Ana kula nak mulang temu dimdi happy. Piye-piye iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadare. Nggih seneng sak kadare wong kula menungso. Tapi sakniki kathah sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Kanggo masyarakat bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk seneng. Oh, sarap. Tapi kira rasa gedeng wong gede ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa wae. Modho ngono ada gedeng-gedengan iku ya jenis semua. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus no. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe Kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam. Kenang nikah nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang ngawal tauhid. Anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, kok moro terminal, moro perapatan, orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Lo be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita dadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kowe, ora seneng. Kemen kok bapake repot. Rokan lagu yo koban. Ora ngono kan maksudnya. Dene gayane kok paham mangkel. Serepot to kritik iki serepot. Kalau nu anggere ngaji kan sifatnya iblis ku kriting eling kowe dulu. Tapi ku kritingnya ku luwih parah. Nah, kan ngombak dadi ora beda napa? Beda kriting mek napa? Ngombak. Dene ngombak, cuma kakean ngombak. Ora kan niku dadi biasa wae. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mboten muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin niku nak sing harokate keliru niku. Lah nak Imam al-Muhaddisan nak imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Saburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupane kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kae kitab al-musannafati kang den karang di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lan Quran iku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing dikarang
Orang nomor 11. Nah, lamane padha to. Hadis ke-7. Ya moga-moga pas niki sore niki cukup papat lek kok kuat papat berarti kok karep itu 3. Mulai pokoknya Pak Sibos wis ngalim bar ngaji. Napa? Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok diganti anak ya Nawawi. Nawawi piro sampai sangke kaki jeneng napa? Nawawi. Mereka sing ngarang kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepentek anak alim dijenakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi, ana Syekh. Idza utliqal Imam Nawawi maknane Imam Nawawi sing ngarang Majmu', sing ngarang Arba'in Nawawiyah. Tapi nek Syekh Nawawi sing ngarang tafsir napa? Munir. Santi saniki kuwatah jeneng Nawawi. Kota Baruk sampai Imam sinten? Nawawi. Mun kepanggih nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu te kang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman, lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa nabi lillahi ya maring Allah wali kita lan maring kitabe Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasul? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli umat kita latih seneng rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya rasul. Kita latih sehingga umat kita latih model tiba berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin lan niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Ini kita kudu hormat aja ana kiai gedhe malah mbok gedhingi. Ki saiki ra tau tirakat tumpakane mobil ngalor ngidul di daerah santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah teng Sarang Karuan iku guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Gue iling-ilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenan ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo aku terus dulu ya kalau sering jak sewanteng Demak, datang Kudus ki sering buyut-buyut kula. Gue iling-ilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin. Wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan, ayo naruhan Jogja ya atuh. Kula mrene 10 jam 12 jam, angger subuh wis berangkat. Demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi lan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap bae Gus Barene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng Nabi. Lan kira perlu bertanggung jawab, aman napa? Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Dudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Ndok loro akeh. Khatam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 itu al-hadisut tasih. Tulisi lho kok nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh gak apa? Pas rohen. Kok syukurane mangan mbak aku ben tenang. Liyane ra tak jak gak cukup. Lan aku tok ora ono sing ngentekno. Membaturi mangan kula sepentak udene rong leren Mas. Oh, santai elek. Mesti nek kene leren terus melor leren. Terus ae. Mapame wis dhuwur, kok inang badiri nakanu iku anas. Kok nak luweh iku dilure napa? Sing ngendakno barang luyan berarti. Nabi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar, jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nahaitukum anhu fastaniku. Ma te opo wae nahitu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastaniku mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakoni, ora usah kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum.
Wa mau te apa wae amar tukang perintah ingsun kumi sira kabeh bi iklan ma fatu mongko nekano sira minggu saking mas tatatum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakek takon. Nah saiki wong kakean kritis, mulane agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh mingkopikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina mingkopikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa? Coba kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Iki goblok. Wong lanang wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan wis intelektual. Wong lanang wedok ora ora bedane. Wong lanang kelamine wis beda ora takok. Jare kok cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyuwal wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau di kanca Jawa Timur, layar metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nek iku tak. Tapi kalau kadang ngombe intelektual yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus terus kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan kesuwung kok ora bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lane kadang buta kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditutur alim. Wong riyen kanca kula, sering ngaji be kula. Jadi kiai ra tak bantah ning donya mau kali Gus Bambun be jenengan. Wes jane tak bantah kabeh. Ajar aja. Ayo kula rawani riyen ngajine mahali mbek kula, ngaji siap mbek kula. Kiriyen kan ngaji yai kan do boten khatam, mergo yai kan macane kan lon-lon kan ngomong sepuh. Dene do kilatan mbek kula. Mbek kula rawani. Nyai kula butuh dekne, iki cangkem elek. Iki werka dek. Ayo nek Jawa Timur kiai-kiai itu seneng kok nek ngalawan wong sing sekuler intelektual kuwi cangkeme luwih elek. Kula nate kenal jenenge Ki Maksum. Ki Maksum kanca akrabe bapak. Ki Tambulangin. Sidoarjo. Dia tahu seminar, nah, kampus-kampus biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan, menurut Imam Ghazali, rahimahullah wa nafa'ana bingung. Takut deh nabi narasumber. Iku Ghazali sing sopo. Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Aku mau. Nak rujukane iku Ghazali, Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sapa? Sing bakul bakso apa sing sapa? Akhirnya narasumber ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku dodol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan? Atau di kampus kan biasa, menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Imam Mustafa Rugen, tambah dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya Allah kiai model ngono. Dadi dhek interupsi itu Ghazali siapa? Kaget narasumber. Ono ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Sing ya ini. Ora seneng kayak unik-unik gitu. Lucu-lucu. Lah nek kadang ya ngono penting. Kene apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim. Yaiku kakeane takok. Kasratu masalim kakean takoke wong-wong dhisik. Ger Nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten iki. Mun iki mboten napa-napa ya. Kita nurut pangeran itu mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Nurut. Baru kaya nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nek kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nak nyontokno. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus
Cung, buruh ya pembantu lah. Cara dhisik iku budak, wong dhisik jek ana budak. Watu iku angkat. Terus mbek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan iki kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe di buruh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dhahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas toh alasannya. Aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo engko nek aku ngongkon ora ana alasane ora nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya sami'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk peregangan, sujud mbah jare pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya sholat itu dibandingno yoga. Yoga dengan sholat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno sholat trimo ambek senam yoga. Mergo mau nggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodho iku penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk, kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane nurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunanya ini ora perlu jadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintah Allah. Paham maksudnya? Mau paham terus? Paham ya. Wong nyentak Mustafa itu dosa sih. Mergo luwih sepuh. Dosa wong nom nyentak wong sepuh. Waqtilafuhum. Dadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok kasratu masa iki iku kakean takok. Waqtilafum lan oleh nentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi dhewe sewalan. Ya terus mengke sampean nak badhe ngombe-ngombe terus salat maghrib nggih wiridan sak kados biasane kula ngaos. Insyaallah sedereng isak napa sampai isak ngaos 7 hadis. Dan niku pun khatam ngrasa ngalim nggih. Kitab ini rasa dipikir ini ngamali tiyang pokoke niki anggape ngamal. Penting aja kok aja anggap jimat oh ketemu orang kelompok tertentu dianggap syirik yang ngawur. Ini petukan menang baik. Petukan. Maruhin, kreatif. Set. Dari 1%